Tinggi sing kari. Nek kayu gedhe rolasan kaya cewilik ya. Benar bisa lho, Kak. Lek pinduan ping pindu. Ping telu sak walehe. Ya apa kok nyas ora pas rai ngono. Kan kok apik to enek brengos sing ngene. Sound system. Pokoknya ngenteng nih ya sampe tak. Ngebrin. Aku lukas mak siut nih loh. Wah. Jangan beda yang boleh nyipi ya. Masuk ginjal-ginjalnya. Inilah trik dan teori agar bisa jadi banyak, katanya Pak Rudi. Itu orangnya. Mas ya jiko AC Pak Rudi. Pas singgo. Dongol. Kok dipas pas pecahan, pas tigar, pas pecahan. Tengah kek, arek kek. Jeret. Yo ora pas tak entuk mesah. Pas sampe tanah. Nah, op, op. Tinggi sing kari. Nek kayu gedhe rolasan kaya cewilik ya. Padahal 13. Lah iya. Acak lo di ngaran di ya iyalah yo di ngaran tembusnya gini tembus kok separo jelas mas dek oke yes. Agak dirolas yo. Podo lakone. Pinggir tipis. Kemudian ada daging dengan kuat pinggir. Behatos. Oh, ada sahaja tiga cilik pati yang cilik nung api ya. Kentang bandil tu ya. Mau sadinya aku. Senar. Oh. Tangan itu kan. Cuma jabane jerune ono kan. Iya nyos. Tarik nyos. Wes. Benar bisa lah ga. Lek pinduan ping pindu. Ping telu sak walehe. Ya apa kok nyos ora pas rai ngono. Kan kok apik to enek brengos ngene. Sound system. Yes. Baru dua. Saya malah Oke, gua lagi.
Mayah nunggul. Tak siapa kanca anak telung. Yes. Lek singon pentil ya iso. Karena saya rondo. Lek singon cemekel puwe nak lho. Lah iya singon pentil kualan nyekel. Ditempleke ambles dhewe. Bulir atau dikepras neh wae. Templekne ambles dhewe. Heeh, golek wae nang ereng-ereng kandane wong metoki gedhe. Ah.